muslimun akbaril jawiyah. Wong Islame biro-biro tanah Jawa. Bil asmani ing dalem biro-biro zaman asalifati kamus dingin. Al-khaliyati kamu tegesi kamus liwat. Iku mutafaqil arai. Cocok utawa nyocoki pendapate wal madhabi lan madhab mutakhidil makhodi wal masyrabi biro-biro kang tunggal pengalapan wal masyrabi lan kecondongan. Fakuluhu mongko utawi saben-saben muslimun utawi kabeh fakuluhu mongko utawi kabeh muslimun aktoril jawiyah fil fikih yang dalam masalah fikih alamat habib nafisi iku tetep ing atase madhab kang indah madhabil Imam Muhammad bin Idris rupane madhabe Muhammad bin Idris menika madhab Syafi'i. Nanti biyen pertama kali madhab Syafi'i tok ora. Fa fi usulidini lan ing dalem lan iku ing dalem pokoknya agama utawi ilmu tauhid iku alamat dari Imam Hasan Asy'ari manut ing atase mazhab Imam Abu Hasan Al Asy'ari. Wa fi tasawuf lan ing dalem masalah tasawuf iku alamat dari Imam Al Ghazali manut ing atase mazhab Imam Al Ghazali. Wal Imam Abi Hasan Asy'adili lan Imam Abu Hasan Asy'adili radhiyallahu anhum ajmain radhiyallahu ridani sapa Allah anhum saking sekabeh para ulama ajmain kalis anhum saking para ulama al-madhkur ajmain kalis kabehane. Summa innahu nulis sak temene kelakuan dongere do bersama ini nggak perlu baca, nggak perlu baca. Kasih kelingan nggak perlu baca. Wamut marusani domiru fasaro bijumlatin ka'annahu zaitun saro. Dhamir sa'an adalah dhamir yang ditafsiri dengan jumlah yang setelahnya. Kenapa dhamir sa'an tidak bisa kembali kepada kalimat sebelumnya? Ini dhamir sa'an itu ditafsiri, dhamir yang ditafsiri dengan jumlah sesudahnya. Berarti lek summa inau nulis sak temene kelakuan. Jadi dimae kelakuan. Berarti tafsirannya piye? Tafsirannya ya mama ba'da. Hadasa muncul fi ami alfin ing dalem tahun 1000 wasala sumiatin lan 300 wasala sina lan 30 pinten berarti 1330 Hijriah ini maksudnya ora 1930 Masehi 1330 Hijriah dan kebetulan 1330 Hijriah ini bersamaan dengan tahun 1911-12 bersamaan dengan berdirinya Muhammadiyah. Jadi jauh sebelum berdirinya Nahdlatul Ulama. Jadi Nahdlatul Ulama ini saat ini umurnya wis 112 tahun 111 tahun Muhammadiyah. NU baru berumur 96 ya. Baru berumur 96 tahun. Jadi KCE akeh, KCE sekitar 15 tahun. Apa azabun pura-pura galangan mutanawi atun kang werna-werna. Apa iki sindiran, apa gak ngerti lho. Napa niki sindiran teng Muhammadiyah napa mboten ngerti. Karena setelah diselidiki ditemukan bahwa amalia yang Mbah Yai daklani persis
tarawih ya 20 ngoten. Lek subuh ya kunut iku Mbah Yai Dahlan, pendiri Muhammadiyah. Tapi mbah Muhammadiyah saiki kok malah ora tahlilan, ora kunut subuh, tarawih ya ora 23. Mbah Yai Ahmad Dahlan niku ya talafut biniyah. Sadurunge takbir niku ya nglafat ini ya. Jadi menurut pengamatan Hadratus Syekh Asy'ari bahwa banyaknya muncul ahzab, golongan-golongan. Ahzab itu sebenarnya kalau dimaknai secara modern partai. Kayak Hizbut Tahrir berarti ya partai pembebasan. Nah, kenapa kok menggunakan kata-kata ahzab? Kok nggak menggunakan kata-kata apa niku al-firqah? Tidak menggunakan kata firqah. Padahal ahzab atau partai itu cenderung pergerakannya itu adalah politis. Nah, firqah itu kan bisa politis, bisa sosialis dan sebagainya. Wa araulan bro pendapat mutadafiatun yang bertentangan. Wa aqwalulan bro pendapat mutadharibatun kang koyang painnya. Wari jalur lan bro wong lanang mutajadibatun kang tarik-tarikan. Berhubungan ternyata pemimpin-pemimpin itu saling berlomba-lomba. Pemimpin-pemimpin ormas itu, pemimpin golongan-golongan itu saling berlomba-lomba untuk memperbanyak kelompok. Mulanya NU ini diam saja tanpa ada upaya seperti itu ya. Nanti lama-lama NU itu akan habis. Hari ini saja banyak sekali generasi muda NU yang sudah banyak terpapar oleh aliran-aliran non NU, terpapar aliran-aliran non Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini bukan isapan jempol, ini realitas. Kenapa ya? Mungkin karena NU sendiri kurang memperhatikan hal-hal sing koyo ngene. Paminhum mongko iku setengah saking ahzab salafiyun utawi golongan kang derek salaf. Kok imuna kang padha jumeneng sapa salafiyun ala maing ngatasi barang alaihi kang iku tetep ing atase ma aslafun utawi salafiyun minatamadhubi bayane bermadhab bil madhabi kelawan madhab al-muayyan kang den tertentokake wa tamasuki lan gondelan bil kutubi kelawan boro-boro kitab al-mu'tabarati kang den wilang-wilang muktabar al-mutadawilati kang beredar wa mahabbati ahlul baiti lan demen ahlul bait wal auliya ilang para wali wasolihina lan boro-boro wong kang saleh wa tabarruki lan ngala berkah bihim kelawan auliya kelawan ahlul bait wal auliya wasolihin ahyaan kale biro-biro kang sing urip wa amwatan lan biro-biro kang mati wa ziaratil kuburi lan ziarah kubur wa talqinil mayit lan mulang mayit wa sedaqati lan sedaqah anu saing mayit wa tiqati syafaati lan nekotake anane syafaat wa nafi doa ilan manfaati donga wa tawasul lan tawasul
wa ghairi dzalika lan seliyane mengkono-kono kabeh. Jadi sebenarnya yang berhak mengaku salafiyun itu siapa? Yaitu alladzina qimu ana alaihi aslafuhu. Nah, sementara salafi hari ini jangan terkecoh. Sementara salafi hari ini adalah mereka-mereka yang mengambil pendapat, mereka-mereka yang mengikuti pendapat dari Ibnu Taimiyah. Sementara Ibnu Taimiyah adalah ulama zaman pertengahan, sudah bukan salafiyun lagi. Lalu terus siapa salafiyun? Orang-orang salaf itu siapa? Fi asril awali, yaitu mereka-mereka yang berada pada periode pertama sampai pada 300 Hijriah. Nah, 300 Hijriah ini kemudian berdirinya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Munculnya Ahlus Sunnah wal Jamaah yang digagas oleh Syekh Abu Hasan Al-Asy'ari. Maka sebenarnya penamaan Ahlus Sunnah wal Jamaah itu pertama kali pada masa yang menurut Syekh Abu Hasan Al-Asy'ari. Makanya ulama-ulama itu ketika mengitikadkan bahwa Ahlus Sunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyun wal Maturidiyun. Mereka-mereka yang mengikuti akidahnya Abu Hasan Al-Asy'ari dan mereka-mereka yang mengikuti akidahnya Imam Maturidi. Jadi ngata genah. Jadi lho beda karo salafi saiki. Lah wong salafi saiki niku akidahe niku malah mengingkari sifat 20. Malah menurut mereka itu Imam Abu Hasan Al-Asy'ari itu sebagai orang yang sesat karena telah menetapkan sifat Allah terbatas hanya 20 saja. Karena salafiyun itu memahami tauhid itu sebagai tri tauhid. Tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, dan tauhid asma wa sifat. Nah, jadi kalau enek orang ngomong tauhid ke uluhiyah, rububiyah, asma sifat jelas dia itu salafi wahabi. Dan salafi itu sempalanya wahabi. Karena mereka itu ketika disebut sebagai wahabi, mereka sepertinya agak minder karena kurang diterima oleh masyarakat. Nah, kemudian mereka mengkamuflasekan kewahabiannya dengan salafi. Jadi jangan percaya kalau ada orang mengatakan salafi tapi tidak mengambil ibarat, tidak mengambil ibroh dari kaum salaf, malah menolaknya. Nah, ini aneh. Wa minhum lan iku setengah saking rijal firqatun utawi golongan yatabiuna kang padha manut sapa firqah ya Muhammad Abdu ing pendapate Muhammad Abdu wa Rasyid Ridho lan Rasyid Ridho. Siapa Abdu dan Rasyid Ridho itu? Abdu dan Rasyid Ridho itu adalah kaum reformis Islam yang hidup di Mesir pada waktu itu, yang membuat pergerakan seperti nanti ada kaitannya dengan Ikhwanul Muslimin. Ikhwanul Muslimin kalau di Indonesia ini PKS itu Ikhwanul Muslimin. Mereka sudah bermetamorfose menjadi sebuah partai. Makanya sampai hari ini kenapa PKS belum mau rela untuk mengakui Pancasila sebagai dasar negara, karena mereka iktikadnya mengikuti Ikhwanul Muslimin. Berbahaya itu. Hampir di seluruh negara Islam gerakan Ikhwanul Muslimin, baik itu harbiyah pengisbiyah maupun tarbiyah, itu ditolak. Karena apa? Mereka tidak mengakui eksistensi sebuah bangsa dan negara. Ini masalahnya. Makanya suatu saat itu ketika mereka sudah merasa kuat, pasti akan melakukan kudeta, yaitu melakukan kudeta. Pasti itu. Nyapa Indonesia gak wani yo karena cek lemah ngene lho. Karena cek lemah. Lah kumpul mulai wis kuat. Waduh. Bahaya. Salah satu adalah pembaharuan ala Muhammad Abduh dan Sayyid Rasyid Ridho. Wa ya'khuduna padha ngalah sapa firqah min bid'ati Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi, saking bid'ah Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi. Jadi jelas nih bahwa
yang dibawa oleh Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi, pendiri firqah Wahabi, ini bid'ah menurut Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi lawake dhewe ketemu Wahabi gawani bid'ah nih. Nah ini. Nah ini sebuah pertanyaan besar. Bid'ah itu jelas, ini jelas. Soreh tidak perlu dijelaskan. Bid'ah Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi dan bid'ahnya Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi. Nanti akan ada pembahasan khusus tentang nama-nama ini, Muhammad Abdul maupun Muharid Ridho Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi. Wa Ahmad ibn Taimiyah lan Imam Ahmad ibn Taimiyah wa tilmidai lan murid urune Ibnu Taimiyah lan iki. Sinten melurune? Ibnul Qayyim, rupane Ibnu Qayyim Al-Jauzi biasa. Jadi Ibnu Qayyim Al-Jauzi. Wa Ibnu Abdul Hadi lan Ibnu Abdul Hadi nek nomor loro gak pati terkenal. Karena karangan kitabnya sedikit. Faharromu moko padha ngaromake sapa firqah mak ing barang ajma kang wis padha ijma sepakat sapa al muslimuna boro-boro Islam ala nabihi ing atase sunah ma wa tema masing di maharramu ma ajma. Apa yang diharamkan oleh mereka? Apa yang diharamkan oleh Muhammad Abdul Syed Ridho, Muhammad Abdul Wahhab, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim Al-Jauzi. Apa ya? Iku asafaru lunga li ziarati qabri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Krono ziarah marang pesariane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan mereka sampai memalsukan kitab. Ada kitab itu di dalam kitab nopo niku Bulughul Maram. Dalam kitab Bulughul Maram apa kitab Riyadhus Shalihin ya, tidak salah. Di sana ada bab yang namanya bab ziarah kubri Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dirubah. Dirubah apa? Dirubah ziaratul Masjidin Nabi. Kan dipalsukan namanya. Sehingga hadis-hadis yang berkaitan dengan ziarah kubur maka tidak tersampaikan di kitab mereka. Kitab-kitab ini dipalsukan. Padahal itu ada jelas dalam kitab Bukhari dan Muslim. Tapi mereka mengharamkan. Bakholafu lan mersulayani firqah ing muslimun fima ing dalem barang. Zakar kang wis dituturi ya mawa wiri lan sakliyane mah. Qala ngucap sapa Ibnu Taimiyah fi fatawahi ing dalam kitab fatwane Ibnu Taimiyah. Wa idza safara. Nah niku pendapatnya sinten berarti Ibnu Taimiyah. Wa idza safara lan ing dalam nalikane lunga sapa wong lek dikoti krana itikote wong anasa temene ziarah ziarah kubur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tegese ziarah kubur Kanjeng Nabi iku taatun taat kana mongko napa zalika munzarah iku muharraman den haramake bi ijma'il muslimina kelawan ijma'e pira-pira wong Islam fasara mongko dadi apa atahrimu ngaramake minal amri sanging perkara al maktu'i kang den pegot apa bihi al. Lah jadi Ibnu Taimiyah telah berdusta atas nama Ijma'ul Muslim. Padahal Ijma'ul Muslimin menyatakan bahwa itu sunnah. Nah, itu sunnah. Pemane jamaah itu ke Indonesia. Jamaah haji ke Indonesia gue haji ning kuning Mekah tok, ora sampai ning Madinah. Terus kaya-kaya ora haji malah. Kaya ora haji, malah ning kono ki enek arba'in barang. Enek arba'in. Arba'in ki apa? Salat jamaah 40 waktu. Mulane rata-rata jamaah haji Indonesia niku teng Madinah minimal 8 hari. Minimal 8 hari.
Ki ning kono ki bendina ziarah popo, bendina. Sak kobre. Ngopo maneh pas rebutan raudhah. Masya Allah. Budale jam 1, jam 2 ben iso mlebu ning raudhah. Rakyat teng ning kono mari mlebu bleng terus tau. Sing penting wis mlebu ning raudhah. Ning kula biyen ya ngono. Budal jam apa setengah 2 ben oleh nggon ning raudhah. Sate sepisan iki rada kawanen. Kawanene piro? Kawanen iki jane jam 3:30. Kawanen iki 3:30. Wong kono wis ora oleh nggen. Ning kono wis ora oleh nggen, ora oleh nggen raudhah wis. Wis ditutup. Kono wis penuh. Nah. Lho umpamane koyo ngeten dikarena berapa juta kaum muslimin yang jatuh ke dalam dosa. Itu tuh nek kurang hati-hati. Kala ngendika sapa alamah. Kala ngendika sapa alamah Syekh Muhammad Bakhit. Syekh Muhammad Bakhit Al-Hanafi Al-Muti'i. Di risalati dan kitab risalahe Al-Alamah. Al-Musamma kang den jenenge Tadhirul Fuadi ing aran kitab Tadhirul Fuadi min danasil i'tiqadi. Niki lek dimaknane ngeten. Tadhirul Fuadi nyuceni ati min danasil i'tiqadi saking reget-regete akidah. Saking reget-regete utawa saking najis-najise akidah. Wa utawi iki wa fariqu tawi iki kelompok iku kodip tala teman-teman muslim coba sapa muslimuna boro-boro wong Islam bikasirin kelawan akeh minhum saking hadal farik salafan ing dalam zaman salaf wa khalafan lan ing dalam zaman khalaf fakanu mongkono apa hadal farik iku wasmatan kaya cacat wasulmatan lan kaya pecahan fil muslimina ing dalem pira-pira wong Islam wa adwan lan anggota fasidan kang rusak ya jibu kang wajib apa kitu apa qatuhu motong adu kudu operasi ibarate iku kena kanker wong Islam iku dengan kedatangan Muhammad firqah ini seperti terkena kanker yang wajib untuk diamputasi. Itu kan? Yang wajib untuk diamputasi. Makanya bagaimana? Layuda subhata layuda sehingga orang nulari apa adu al-bagian itu kang penting. Ben ora nulari liyane. Bahwa mongko utawi hadal farik iku kal majnun kaya wong loro lepra yajibu kang wajib apa al-firaru melayu min husain madzhub koyo penyakit lepra wae fa innahu mongko sak temene hadal farik iku farikun golongan dal ambuna kang padha gawe dolanan apa farikun bidinihim kelawan agamane farik ya pancen iya jadimuna padha nyacat-nyacat farik al ulama ing pro ulama salafan ing dalam zaman salaf wa khalafan lan ing dalam zaman khalaf. Oke, siapapun ulama-ulama yang berbeda pendapat dengan mereka pasti dicaci maki habis. Pasti dicaci maki habis. Kata Syekh Abu Hasan Al-Asy'ari pendiri Ahlussunnah wal Jamaah dicaci maki habis sebagai sesat dan yang sebagainya ya Allah. Waya kuluna padha ngucap hadal farik inna musa temene ulama iku ghairu maksumin. Pendapat mereka apa? Inna musa temene ulama iku ghairu maksumina. Ora maksum, ora den reksa kabeh. Fala ya mereka bukan maksum. Ya jelas tuh mereka bukan maksum, mereka itu manusia biasa. Memang yang maksum siapa? Yang maksum itu kan hanya nabi. Kalau mereka saja nggak maksum apalagi elo kan ngono aja kan gampang. Gampang aja. Kalau mereka aja nggak maksum apalagi elo, apalagi kamu kan ngeten gampangan yang ngomong. Jadi lek wong ngomong, malah ulama podo ae. Pendapat iso salah. Lho lek pendapat ulama iso salah apa meneh pendapatmu? Lah ngoten to nek. Gampangan yang ngomong ngoten mau. Nah. Masya Allah. Ya.
Falayan bagi moko ora sayuk jopo taklidum taklid ing ulama. Lu gak usah melok-melok ulama. Ulama iki manusia biasa. Lu terus piye? Kembalilah ke Quran dan hadis. Lu kenapa kok seperti itu? Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim. Mesti ngono kuwi ta. Allah Ta'ala fi kitabil karim, "Fa in tanazatum fi syai'in faruddu ila Allah wa rasulih." Apabila kamu berselisih pendapat, maka kembalilah kepada Allah dan Rasulnya. Allah adalah kitab Allah, Rasul dan sunnah. Maka buat apa kamu kembali ke ulama? Ulama itu mereka manusia biasa, mereka tidak maksum. Mereka itu punya salah. Mereka itu bisa salah. Mereka bisa lupa dan sebagainya. Hebat. Padahal kita melok pesantren kilat 3 bulan. Masya Allah. Inilah makanya benar kalau menurut Syekh Al-Allamah Syekh Muhammad Bahis Al-Hanafi Al-Mudi'i bahwa mereka itu seperti anggota tubuh yang sudah terkena kanker atau sebuah penyakit yang apabila tidak diamputasi akan merusak anggota tubuh yang lain. Mereka seperti lepra, maka menjauhilah supaya tidak tertular. Karena pancen gampang nular. Lo coba bayangkan tentang kitab Muhammad bin Abdul Wahab. Mereka itu mengatakan, kalau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Alaikum bil muhdatsatil umur, alaikum bil muhdatsatil umur, wa kullu muhdatsatin bid'atun, wa kullu bid'atin dolalah, wa kullu dolalatin finnar." Waqala Syafi'i, al-bid'atu isnain. Bid'ah itu ada 2. Bid'atun hasanah wa bid'atun sayyi'ah. Mahadha Syafi'i gitu ngaten. Sopo Syafi'i kok wani-wani ini tentang karo pendapatnya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sementara Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kullu bid'atin dolalah. Setiap bid'ah itu adalah dolalah. Lah kok iku wani-wani Mas Syafi'i? Kowe melok Syafi'i itu melok Kanjeng Nabi. Ngoten mesti. Lho iki lek wong iki gak ngerduwe dasare Pak mesti. Iya mesti ngoten. Iya awake dhewe kan agamane Islam nabine Nabi Muhammad kok malah Syafi'i sing ditukno kuwi lho ya apa? Lah mesti seperti itu. Lah ngene iki lek ukur wong tas belajar ya mesti ya keseret-seret. Iya. Makanya kenapa nanti terusannya. Makanya kenapa mereka harus dijauhi nanti. La farqa ora ana perbedaan iku maujud layang bagi al-kha bidzalika ing dalem kono-mengkono layang bagi al-kha bainal ihya'i ing dalem antarane kang isih urip wal amwati lan ing dalem lan kang wis mati. Enggak ada bedanya. Baik itu masih hidup maupun sudah meninggal. Mereka ulama biasa aja. Wa yut'inuna lan padha nyacat-nyacat sapa hadal farik. Wa yut'inuna nyacat-nyacat hadal farik alai dengan nasi ulama yulquna lan padha nibake sebatil asyubhati boro-boro subhat. Wa yadarrunaha lan nyebar-nyebarake hadal farik ing subhat fi uyuni basairi apa di hadapan mripat peningale boro-boro wong kang apes wong kang lemah luduk mia drapunto butakake luduk mia drapunto butakake absorohum ing boro-boro mripat itu apaan uyu biha ulai saking celone biro-biro mereka hadal pari. Kenapa mereka itu cenderung mencaci maki ulama? Itu justru untuk menutupi kelemahan mereka sendiri. Sebenarnya itu banyak mereka itu sudah sadar bahwa apa yang mereka bawa itu salah, apa yang mereka bawa itu dolalah sebenarnya. Tapi nggak tahu nih krono nopo sampai koyo ngoten.
Kenapa mereka seperti itu? Yaksuduna. Podo nyejo. Hadal farik bidzalika kelan mengkono-mengkono. Bidzalika kelan mengkono-mengkono. Ini ya subunal ulama. Nyacak-nyacak ulama dan sebagainya tadi. Ilqa ala dawati ing nibaake permusuhan wal baghdai lan bebenduan wal baghdai lan bebendunan bi khululihim kelawan manggone adal farik al Jawa ing tanah Jawa al Jawa ing tanah Jawa wayasuna lan lumaku adal farik fil ardi ing dalam bumi fasadan ing kerusakan yaquluna ngucap satal farik alal kadzi Allah ing atase Gusti Allah al kadziba ing goroh wa hum ta'adal farik iku ya'lamuna padha ngerti sapa adal farik padahal mereka itu tahu wes amulan nyono sadal farik ing sak temene adal farik qaimuna padha jumeneng kabeh bil amri kelawan perintah bil ma'rufi kelawan kesaenan wanah hilang nyegah anil mungkari saing kemungkaran. Mereka itu seolah-olah apa itu selalu amar ma'ruf nahi mungkar, amar ma'ruf nahi mungkar. Makanya hati-hati dengan ormas-ormas atau golongan-golongan yang suka teriak-teriak amar ma'ruf nahi mungkar. Yang melakukan tindakan-tindakannya atas nama amar ma'ruf nahi mungkar. Hati-hati. Kenapa? Karena al-amru bil ma'ruf memerintahkan kepada kemakrufan itu wabil ma'ruf, maka harus dengan kemakrufan yang setimpal. Jangan sampai amar ma'ruf bil mungkari, jangan sampai memerintahkan kebaikan itu kemudian menimbulkan kemungkaran. Contoh kemungkaran ya permusuhan, gitu. Permusuhan. Nek bocah-bocah yang masjid seneng dolan yang masjid. Awake dhewe sing tuwek-tuwek wis kan ndak telaten. Mana? Sewentake karo nggawa pecut. Kira-kira bocah niki terus mari ngono dolanane ning ndi? Wifi. Dolanane akhirnya terus wifi-an. Wis gak ning masjid maneh. Akhirnya anak-anak kita akan jauh dari masjid. Ngene kan? Oh, ternyata kok idahnya jadi sederhana. Enggak perlu dalil sing tetek bengek, enggak perlu. Ini dalilnya cukup dalil-dalil sederhana. Kalau malik rahimahullah taala nafana mati wa ba'alumi wa bi asri amin. Ojo maneh kok ngono. Pas nalikane salat Jumat, enek wong ngomong. Idza qulta li sahibika yaumal jum'ati ansit wal imamu yaktubu faqat. Lho ngono. Enek wong rame ngomong jagung. Ngoten niku perlagot. Padahal niate napa? Niate bangku ben gak omong-omongan, ben ngrungokne khutbah. Ini kan termasuk amar ma'ruf ini. Tapi karena amal ma'ruf itu bil mungkar. Mungkarnya apa? Mungkarnya itu mengeluarkan suara sehingga berbenturan dengan suaranya khatib. Ini berbenturan dengan suaranya khatib. Fakot lagot gitu saja lagot. Faman lagot fala Jumat. Maka barang siapa yang lagot maka fala Jumatalah. Ini bila maknanya ekstrim yo. Sedikit cara maknanya ekstrim surah Jumatan wong kuwi ngono ya. Ini lek maknanya ekstrim ngoten. Fala Jumatalah ki lek maknanya ora sah Jumatane. Kan ngono terus ah. Padahal sing dimaksud lagot niku nggih napa? Yo Jumatane tetep sah tapi ora oleh ganjaran Jumatan. Gur sekedar gugur kewajiban. Nah, mesane niku akeh kaya ngoten. Lah, hati-hati makanya. Amar ma'ruf jangan santri alumni santri pun jangan suka mengatasnamakan amar ma'ruf nahi mungkar jangan. Nah, gitu. Loh, nyatanya Al-Qur'an kan seperti itu. Nyatanya kan wa'mur bil 'urfi wanha 'anil munkar. Perintahlah dengan kema'rufan dan cegahlah dari kemungkaran. Itu Qur'ane. Lha piye menurut ahli Qur'an kuwi? Kan ngoten terus. Nah,
Jangan sampai awake dhewe iki berpendapat ini pendapat saya. Santri itu pantang mengatakan ini pendapat saya. Lek cara kula nah aja ngono. Niku duduhne lek gak duwe ilmu, gak duwe sanad. Duduhne lek gak duwe ilmu, gak duwe sanad. Ngeten lho. Niki enten dawuh ten kitab niki, dawuh ngeten. Pemetelaten golek ini ketemu masalah niku. Napa sih gak ketemu masalah niku? Makanya sebagian ulama kholaf itu beliau menyatakan bahwa sebenarnya persoalan fikih itu sudah selesai. Kita tinggal mengambil saja referensi dari beliau-beliau yang sudah ribuan tahun yang lalu loh di konsep. Nah, Imam Syafi'i konsep itu sejak tahun 1000 tahun pinten nih munculnya kitab Ar-Risalah nih. Sejak tahun 200 Hijriah. Lho sakniki wis 1000 1400, berarti kan sudah 1200 tahun yang lalu. Permasalahan selama 1200 tahun ini pasti akan ketemu kalau diaktualisasikan pada persoalan hari ini. Mulane mangkane wong ahli bahsul masail guru pinter-pinteran golek ibarah bukan ngono tok. Pinter-pinteran golek ibarah. Moko sapa wong sing kitabe akeh ya wis menang mesti. Sing kitabe akeh kuwi sing menang pas bahsul masail. Nah, kulo napa niku menang bangga, terus sing kalah gondok ngono kuwi. Akhire loro ati dan sebagainya. Wah, iki bahaya. Nah, mulane wong sing melok bahsul masail kuwi kudu niate tau tenanan kuwi. Tenanan yo bahsul masail tenan. Bahsul masail bahas masalah. Wong sakniki ini mulai ulama-ulama kayak kuwi ngarani bahsul masail bahas masalah. Sakjane masalah iki wis enek. Ngono lho. Sakjane masalah wis enek, gur gak dibahas. Sakjane sing paling penting itu apa? Yang paling penting dari amanat keulamaan itu adalah tahlilul masalah atau khillul masalah. Apa? Mengurai permasalahan sakjane ngono. Bukan bakso masalah kok dibahas. Iki kopi campurane wis paham kabeh. Wis ngono kuwi jenenge kopi. Ora kira ngono kuwi ngarani wedang teh, ora kira ngarani. Mesti wedang kopi. Ngeten. Guru garek iki gulane sepira? Lek nyampur piye? Lek nggodhog banyune iki ya apa? Lah kuwi perkara ijtihadiyah ijtihadiyah akhirnya rasanya dadi beda. Lah ulama-ulama ki ya ngoten niku. Mulane awake dhewe kuwi dadi santri ora oleh alergi karo ikhtilaful ulama. Kenapa ikhtilaful ulama itu pasti rahmah gitu. Pasti membawa rahmah karena apa? Karena kita husnudzon bahwa apa yang disampaikan ulama itu pasti untuk kebaikan masyarakat. Itu mesti ngoten. Kebaikan ulama. Qala al-mu'allif rahimallahu taala nafa'allahu bihi wa bi'ulumi amin. Haduna gegere ana sing musa ala itibai syar'i ing atase manut syarat wajina bil bid'ah lan ngedoi pira-pira bid'ah. Waduh, janganlah kamu ikuti bid'ah, ikutilah sunnah lah. Nah, mulai itu mriki niki ngeten itibau syara, bukan itibau sunnah kan. Bahasane bahasa. Karena bahasa tidak mau langsung menyandingkan antara bid'ah dengan sunnah. Karena itu bukan muqabalah itu. Itu bukan muqabalah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku nyekseni sapa Allah anam ing sak temene adal farik iku lakadzibun yakti padha goroh kabeh. Yakti padha goroh kabeh. Kultu ngucap sapa ingsun wa Allah wajuhu. Kaya-kaya wajahe adal farik iku ana setemene adal farik min ahli bid'ah saking ahli boro-boro bid'ah wal awilang boro-boro hawa nafsu. Mereka itu hanya mengikuti, mereka lah sebenarnya ahli bid'ah yang sebenarnya, dan mereka lah orang-orang yang hanya mengikuti hawa nafsu
bukan mengikuti ilmu. Qala al-Qadiyah, qala ngendika sapa al-Qadiyah Syekh Qadiyah fi Syifa ini kitab Asy-Syifa. Wa kana lan ana apa ma'domu fasadihim agung-agunge kerusakane hadal farik iku ala dene ngatasi iki agama. Waqat yaqulat khulu wa kana lan ana badal farik iku ma'domu fasadihim. Wa kana lan ana apa ma'damu fasadihim agung-agunge kerusakane hadal farik iku ala dine ngatasi iki agama. Waqat yakhululan terkadang mancing apa fasad fi umuri dunya ing dalem urusan dunya. Urusan dunya barang ya dikomentar. Bima kelawan banyu konang padha nibakake sapa hadal farik bainal muslimina ing antarané kaum muslimin mil adawati bayane saking permusuhan adiniyati kang bangsa agama allati tasri kang brentek apa man li dunyahum maring agamane muslim. Akhire wis permusuhan ngoten niku ya krios brentek ning urusan agama barang. Iki sing duwe misale wong ahli salaf kuwi ape bangun masjid. Apa niku ape bangun masjid. Karena sing duwe tuku bangunan kuwi wong NU misalnya, ya ora sida tuku ning kono. Ya ora sida tuku ning kono. Ini kan brentek, jenenge brentek ning urusan tuh, malah urusan tetangga, urusan dan sebagainya lah. Nah, permusuhan yang hari ini terjadi di kalangan umat Islam itu hampir semuanya itu disebabkan oleh orang-orang Wahabi yang sudah bereinkarnasi menjadi Salafi, menjadi Al-Qaeda, menjadi ISIS. Suriah sampai saat ini nasib dereng beres. Libya negara yang super makmur, orang negara makmur kayak Libya nih. Pokoknya uang kuwi rabi, langsung diberi fasilitas rumah beserta kendaraan. Ngono kuwi jek enek tunjangan 3.500 apa kono ke dinar napa-napa. Mulane ning kono kuwi ora enek jumlah ketuaan ya ora ono. Lah tenen mriko. Lah napa lho semuanya gratis, listrik gratis, air gratis, pendidikan gratis bahkan sampai wis pokoke jek gelem sekolah dibiayai negara. Wis makmur koyo ngono. Ngono cek, ngene mau. Masya Allah, ya bahaya. Makanya aja sampai brentek teng Indonesia. Kala ngendika sapa alama Mullah Alil Qari Fisarhi ing dalam kitab Syarah Mullah Alil Qari waqat harrama lan ngaramake sallallahu taala Allah Ta'ala khamr ing khamr wal maisr lan judi lihadal illati krona ikilah al illah krona ikilah ilah dalil kama qala ta'ala kama kaya barang kala kang dawuh sapa Allah Ta'ala innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir aing mestine ngarepake sapa asyaitonu setan ayyuqi'a bainakum ing yen to nibakake setan ing dalem antane sira kabeh al adawata ing permusuhan wal baghdha'a lan pepadunan fil khamri ing dalem khamr wal maisiri lan judi. Niki maksudnya pripun? Maksudnya karena mereka itu efeknya membawa permusuhan di kalangan umat Islam, maka mereka disamakan seperti khamr dan judi. Alhamdulillah min dari Mamendum rofi biyuna yasubuna sina Bakar wa Umar radhiyallahu anhuma ayukrahuna sahabat radhiyallahu anhum bil akhir wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Alhamdulillah.
وأمتنا بطريق الطيب ومعافاة آمين اللهم أحينا وأهدنا وأولادنا وذريتنا وتلاميذنا وجماعاتنا وأمورنا على طريقة أهل السنة والجماعة آمين واجعلنا وإنا سالمين جميعا ظاهرين في الدنيا والآخرة آمين اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا جميعا آمين. وعلم وكل ما أعطيتنا يا الله يا رب آمين. الراحمين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما آمين. مغفورا مغفورا تفرقا من بعده تفرقا مقصود محفوظا يا رب الراحمين ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين آمين واجعلنا للمتقين اماما آمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه آمين وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد آمين. وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله صراط الذين أنعمت عليهم رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وامتنا في طريقتهم ومعافاة منهم رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم منهم رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم منهم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته